Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi alafa baina qulubina fa'asbahna binikmatihi ikhwana. Allahumma salli ala manba'il ilmi wal hikam sayyidina wa maulana muhammadinilladzi khairil anam wa ala alihi wa sahbihi alladzina subihu bil anjumi fid dolam. Amma ba'du, fala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Hadrotal kurama, para alim, para ulama, para tokoh-tokoh masyarakat, wabil khusus panjenenganipun Bapak Kepala Desa Joho Wates, panjenenganipun Bapak Setyo Widodo, mugi-mugi Pak Lurah senantiasa dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, sehingga saged terus mbeto Joho nika adem ayem tentrem lan religius. Lan ingkang tansah kula hormati wonten Bapak Camat Wates utawi ingkang mewakili, lan ingkang tansah kula hormati Bapak Dan Ramil Wates, Bapak Kapolsek Wates atau yang mewakili, lan ingkang tansah kula hormati sedaya pengurus utawi sedaya takmir Masjid Al-Hikmah Desa Joho Kecamatan Wates Kabupaten Kediri, lan sedaya mawon ingkang nyengkuyung acara dalu punika, lan ingkang tansah kula hormati sedaya masyarakat Joho, sedaya masyarakat Wates. Mugi-mugi sedaya masyarakat Wates, masyarakat Joho berkah acara dalu punika, desane tambah tentrem, tambah barokah, lan mugi-mugi makmur sedayanipun. Lan ingkang tansah kula hormati sedaya mawon para mukibin, para pecinta Majelis Taklim Sabilut Taubah. Alhamdulillah wa syukrulillah dalu punika sesarengan kalian tim hadroh kula saged sowan mriki dengan keadaan sehat wal afiah biqaulina alhamdulillahirabbil alamin. Sholawat serta salam boten kesupen mugi kunjuk kaula haturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ingkang kita sedaya ajeng-ajeng syafaatipun benjang wonten ing dinten kiamat. Mugi-mugi sedaya ingkang hadir dipun takdir kalian Allah pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah saya suwi koncone ngaji malah tan saya kathah. Padahal teng Kediri niki nek dipikir nggih sering kula kalih tim hadroh pusat niki acara teng mriki. Tapi masyaallah niku kula medal kilen luar biasa. Mriku ngendi ngono? Kula medal ler. Kula medal ler niku masyaallah luar biasa. Niku tiang-tiang sampai enten sing teng pojok mriku niku live streaming. Niki wau tebih saking mriki kula kan mubeng niku wonten sing live streaming derek acara niku nggih mboten kedik. Tiange nggih kathah sanget luar biasa semangate ngaji. Mugi-mugi sedaya ingkang derek ngaos dalu punika baik ingkang hadir langsung maupun ingkang derek live streaming mugi-mugi pikantuk ilmu ingkang manfaat barokah. Mugi-mugi umure barokah, rizkine kathah barokah, keluargane barokah, keturunane minas sholihin. Pancen ngaji niku ya kudune ora oleh waleh, sholawatan niku kudune ya ora oleh waleh, ngibadah niku kudune ya ora oleh waleh,
aja sampai ae dhewe enek perkara ngaji, waduh aku wis bosen. Aku selawatan halah wis tahu. Ayo jamaah wis tahu. Sing biasane nek dijak ngibadah jawabe wis tahu wonge teko. Kudunge apa? Oh, biasanya kudung abang biasanya. Kudung abang malah ngewacung. Dijak yasinan, ono nek muni wis tahu. Dijak ning masjid al-hikmah, ono wis tahu. Dadi teng apa alasane kok aweke dhewe niku ora oleh waleh karo ngibadah, ora oleh waleh karo ngaji, ora oleh waleh karo selawat. Sak lintunipun niku-niku kewajiban. Kranten kita sedaya niku ana perkara sing kudu dijaga ning uripe awake dhewe niki. Dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ala wa inna fil jasad mudghatan. Awake dhewe kudu eling, ingatlah bahwa di dalam tubuh itu ada segumpal daging. Ning tubuhe panjenengan niku ana segumpal daging. Yang mana segumpal daging itu sangatlah penting untuk kebaikan hidup panjenengan atau kebaikan seluruh tubuh panjenengan. Idza sholahat sholahal jasad kulluhu. Ketika segumpal daging ini kok keadaannya baik-baik saja, maka seluruh tubuh panjenengan atau bahkan pergerakan panjenengan juga akan baik-baik saja. Wa idza fasadat fasadal jasad kulluhu. Dan ketika segumpal daging ini tadi rusak, maka seluruh tubuh panjenengan atau bahkan pergerakan panjenengan juga akan rusak. Rusak tenan, pokoknya segumpal daging ini kok ora beres. Rusak atau terjangkit penyakit, ini wis ora beres kabeh. Pun slet kabeh. Bicara komputer itu berarti apa? Apa nih? Ora, cara ning komputer itu sing paling penting jenenge apa? Enek sing muni IC, enek sing muni CPU. Iki malah monitor pisan. Iki malah enek sing nyaut keyboard. Barno enek sing muni listrik barang. Layak wajahmu gampang kejelek. Dadi pokoke sing dibahas niki wau, sing kudu dijogo niki penting banget. Ida sulahat sulahal jasad puluhu nek api kuwi segumpal daging niku api kabeh sak awakmu. Lan insyaallah kegawa ning apa sing arep kok lakoni iki melok api kabeh. Wa ida fasadat fasadal jasad puluhu. Nek segumpal daging iki mangkok rusak, elek utawa kena penyakit. Ki penyakite sing iso ngenek iki penyakit ternono, ora kok masalah penyakit-penyakit kaya watuk, kaya pilek, kaya nganu mboten sekedar ngoten niku. Lah, napa segumpal daging niki wau ala wahya al-qalbu inggih punika ati. Mulakno kaya ngaji, kaya selawatan, kaya ngibadah, kaya jamaah iki ora enek kudune waleh ngoten mboten enten. Sak lintune niku kewajiban perkawis-perkawis tersebut niku wau njaga sterile utawa kebersihane ati. Jogo keresikane ati. Kranten punapa? Tiang nek purun jamaah, insyaallah wong kuwi mang sing mamane hidupe wis mumet mikul. Hiruk pikuk donya, enek sing mikir penggayan, enek sing mikir politik, ana sing mikir karir. Tapi ketika tiang niku wau ngibadah jamaah wis fokus mikir madhep ning Gusti Allah. Wong mamane ra seneng ngaji, barang mangkat ngaji akhirnya fokus. Akhirnya mek gur golek ilmu sing manfaat, golek ayeme ati, golek tentreme ati, pengin slamet donya akhirat. Dadi donga yo ora kok mek gur dilantuni tok Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ora kok mek diucapne tok, tapi yo diikhtiari. Piye carane donya nggin bener-bener hasanah, akhirate gin hasanah. Akhire yo ikhtiar, ana selawatan yo mangkat selawatan, enek pengajian yo mangkat pengajian, wayahe jamaah ning masjid Al-Hikmah yo mangkat jamaah
jamaah. Iki ikhtiar dunia nek digen hasanah, akhirat yo gen hasanah. Dan positifnya hati kita juga akan bersih. Insyaallah ra gampang kena penyakit ati. Mulakno beberapa bulan yang lalu ya nek bocah ge umbul-umbul asmara hancur, selawat meluncur. Mantan dipek wong mangkat ngaji. Bojone dipek wong ngombe baygon ora. Ya selawatan. Wis mumet mikir apa tombone ngaji selawatan. Keranten pun apa ati niki wau malih resik. Malih bening. Pikirane ora rena-rena. Lah tiyang niku nggih. Nyun sewu. Mulakno niku saking istimewane ati niku napa to? Dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Gusti Allah niku nek cara nyawang hambane niku mboten nyawang casinge utawa bentuke utawa skin care utawa kudunge utawa klambine merek apa ora. Lah nek kabeh wong iki kok disawang diringking iki krana gantenge, waduh. Ya aku karo Gus Jalal nek ditarungne ya mesti menang aku terus. Lah iya, nek cara wong iki delok ngono ya sepurane lho, Mas. Ya senajan kacamatane apik ngono ya to. Dadi ora kenek nek cara wong iki dibiji babakan ngotenane mboten kenging. Peh iki sing sugih, berarti iki melarat iki ora mulya, mboten kenging. Saking istimewane ati, bahkan dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dawuhipun Kanjeng Nabi niku ngeten, Gusti Allah niku sing didelok niki, innallaha ta'ala la yanduru ila suwarikum wala ila amwalikum. Gusti Allah niku ora ndelok gambare menungso niku wau. Mlakno nek wis mangkat ngaji ngeten niki, sing direngkingi atine panjenengan. Wala ila amwalikum, terus sing didelok ya uduk bondone. Mulakno ngeten iki ya ora enek sing ngerti. Iki wontene panjenengan iki mang sing sang 10.000 apa sang 100.000, sak juta ora ngerti to. Kuwabe jamaah klesotan bareng, wis ora ngerti. Engko wae panjenengan ngibadah ning masjid, iki ya wis sing didelok ya atine panjenengan. Iki mang rukuwe enek sing rega 500, iki rukuwe rega 150, ya wis ora didelok, wis ora direngking. Malaikat ya ora kober, kok nyatheti rega rukuhmu ya ora kober. Artine nopo? Tiang niku nek pancen resik atine, itu akan menjadi nilai yang sangat positif, melebihi daripada wajahnya, melebihi daripada hartanya. Jadi nek uang duwe prinsip ngoten niku, insyaallah ora cili ati. Kadang uang niku pengen nglakoni apik, ngenteni sugih. Tau krungu mboten ngoten niku? Aku tak salat sesuk nek semangka ku wis panen. Aku tak sedekah ning masjid jariah sesuk ngenteni aku nek duwe dhuwit, ngenteni nek kae nyarutang, ngenteni napa. Dadi nglakoni kesaenan niku semoyo tok. Lah barang kowe wis kelakon, apa sing dikarepne niki kadang lali nek ra ngono iman-iman. Dan niku wong-wong iki ngoten niku. Wong kula tau duwe jamaah ya ngono kuwi. Patul salat. Nggih Gus, kula kasih njing rebu. Padahal lek ngongkon minggu, gek nyapa kok dadak ngenteni ngono kuwi. Padahal Gusti Allah niku wae wis ora ngenteni. Lah niki nganu lho Gus, tasik ditumbasne sajadah, niki tasik ditumbasne sarung. Untuk melakukan kebaikan jangan pernah menunggu kepantasan. Krana nek jenengan wis nglakoni kaapian niku wau, sing direngking Gusti Allah niki wau uduk masalah wajahe jenengan, fasilitase panjenengan utawa bondone panjenengan. Walakin yanduru ila qulubikum. Sing didelok Gusti Allah niku wau atine panjenengan. Oh, mangkat ngaji iki wong Jawa sing niate golek story sapa? Sing niate mek pengen roh baguse Gus Jalal sapa? Sing niate pengen roh baguse Margono sapa? Utawa sing niate pancen bener-bener lillahi taala ngakoni perintahe Gusti Allah golek ilmu sing manfaat. Lah iki sapa? Lah niki wis diabsen dhewe-dhewe. Dadi sing didelok niku ati atine. Mulakno mangkat ngaji ora kudu kok dadak mau wajak diandit mau wenor wedaan 2 kilo rai kok meja karambol.
Barung nggih gincu iso kuwandel sampe mangan bakso ngono ora usah nggih caos. Karek ngekom cangkeme ngono wis abang kabeh. Ora kudu ngono kuwi. Dadi yo wis sak tuk-tuke ae, yo nek enek klambi sing apik yo dingge, wong yo dingge ngibadah. Ning ora kudu ngowo. Aku nek ra ngene gengsi, aku nek ra ngene gengsi, ora kudu ngoten niku. Sing to wenang mawon sak mangkat-mangkate ngoten lho. Nggih to? Sekaya niki wau, kula niku arep mangkat ya wis ngono. Dilalah nek jamaah dugi griyane tebih Trenggalek wis numpak mobil pundi niki Gus? Teng griya ya akeh mobil ya nek wong-wong ngono iki lho. Wis nek sampean ae Mas. Mboten ana apa Gus? Wis ora masalah penting teko gen aku ya ngono. Penting bani ya ora bledos ya nyapo terus bar kuwi ya ora montor ya ora konslet pokoke teko gen ya wis mangkat. Wonten ora kentekan bensin wis penting mangkat. Napa ngeten iki sing didelok Gusti Allah niku ati atine. Mboten kudu piye-piye. Wa a'malikum terus sing didelok Gusti Allah niku amale. Lah kawontenane masjid ning ngarepe awake dhewe kabeh niki ning ngarep kutok ding. Iki panggung iso diadepne ning masjid lho terus karepe sapa ngono. Lah ya lekmu nata ya karepmu dhewe lucu ngono. Terus iki tatanan model piye? Lah iya, lah iki kanan kiri kan ya ora roh. Nek masjid iki aku ya bolak-balik nyawang. Kok dadak kok adep ning ngene lho terus nyapa kok epean men. Mbok ya didumne wong. Nyau ya ora panitiane mesti enek sing bekekok sapa ngono lho. Diane mesti enek. Lho, ngene iki kan jane ya karuan masjide ning kene diadepne rono kan ya kenek ngono lho. Asline lho bener ora? Ya iki hajate masjid. Ning barno kok adepne rono apa kok milio dalan yo dalan yo mbok ditutup yo oleh. Ndak yo baru dak diadepne masjid ngono. Karwan aku saleh ngarep lawang kono penak. Lah iya, gen marem. Lah iya wes tapi sing sabar liyane guys, sabar rapopo. Rapopo. Pengen roh aku yo ning YouTube akeh. Pengen roh badol kok screenshot ning TikTok e kok zoom gedekne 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 ngono. Serap. Emang boleh. Lah, kawontenane masjid ngeten niki dingge nata atine awake dhewe kuwi mang. Wa a'malikum. Terus awake dhewe iki gen gelem lakoni amal saleh iki dikeki panggenan kaya masjid Al-Hikmah iki. Dadi ora kok mek gur dingge sawang-sawangan kaya aku saiki nyawang ngene iki. Masih masjid iki dingge ibadah. Lho iki tenanan lho iki. Aja ngenyek lho guyu murak jotos si dhewe kok. Lah aku ya budrek kok. Iki piye to iki margono iki aku ya ngono. Iki sing salah mesti margono iki. Pokoke iso ora iso sing salah margono. Wis mbuh. Ngono ae, paling penak ngono ae. Margono ya mesti ikhlas e kok bocah. Iya to, wong kan ikhlas lillahi taala kadang-kadang. Dadi awake dhewe ngeten iki, saiki kan akeh masjid iki apik-apik, musala ya apik-apik. Niki memfasilitasi awake dhewe, genake dhewe iki direspon karo pusat. Piye carane gen direspon karo pusat? Panggenan-panggenan ngeten iki dingge iktikaf, dingge nata atine awake dhewe, dingge madhep ning pangerane awake dhewe, dingge nglakoni amal-amal saleh. Keranten sing ditingali Gusti Allah niku mboten gantenge, mboten ayune, mboten baguse panjenengan. Saiki kan wong iki lomba-lomba bagus-bagusan karo ayu-ayunan to. Rai-ra nyapo-nyapo, irung ngono kadang poh dioperasi, diganti genter. Janggut iki kadang dinyatemne. Untu dibendrat. Tapi aku yo sir kok. Aku yo sir aku. Untuku kan ra rata to untuku. Untuku iki kan bedoso kabeh to. Iki yo arep tak takokne ning dokter gigi apa kena dibendrat yo gen dibendrat ngono lho. Untuk kuwi ra rata untukku. Nek rodok rata kan ya lumayan lah wong ngene wis kabeh ora prawan ora rondo demen kabeh. Lah iki nek sampe tak pager wesi ya nyangi jojo. Tapi nek untukku tak bendrat, ngono ya kudu dibendrat. Tak bayari ritek. Iya ta. Lah iya iki kan rodok mending to Mas iki. Cara ricik ngono lah kaya nek Pak Komandan iki lho. Lah iya. Lah iki sapa to Cah Hadro sing untune ra rata kaya aku iki. Badal ya ra rata. Lah nek iki adi wi apik wi untumu, apik mendi untumu. Merengesmu kemancal.
Aduh. Yadi gemes aku nyawang kowe. Lah, sing disawang Gusti Allah kuwi atine awake dhewe, Cak. Ngono lho, Cak. Ya ta? Atine karo amale. Lah kok wontenane masjid-masjid teng ajeng kula ingkang sae sanget niki, niki damel nata atine awake dhewe karo amale awake dhewe. Awake dhewe gen semangat ngono lho, Bu Im. Kok malah guyu-guyu iki piye to diterangne ngaji? Ora paham opo piye? Faman kana lahu qalbun sholihun. Lah nek atine panjenengan niku kok apik. Ae dhewe iki ora kena penyakit hasud, ora kena penyakit dengki, ora kena penyakit iri. Ae dhewe fokus ngibadah ning Gusti Allah, wae ngibadah, wae ngaji-ngaji, wae selawatan-selawatan, wae nyambut gawe ya mempeng tenan. Kok ae dhewe fokus ngono kuwi? Ae dhewe kerasan ning daleme Gusti Allah koyok masjid-masjid ning ngarepe ae dhewe iki. Jenengan kerasan ning kene lho, sakniki kan bocah akeh sing ora kerasan to, Dan. Jaman cilik-cilikane komandane ngeten iki. Musola turu ning Serambi sor bedhog kae, masjid nggih turu. Lah saiki cacah turune warung kopi karaokean. Mulane nah, dadi bocah ya bloken ngono. Tolah-toleh. Faman kana lahu qalbun sholihun tahonanallahu azza wa jalla alaihi. Nek jenengan niku duwe ati sing apik, jenengan sukses madhep ning Gusti Allah, jenengan sukses ninggal ne perkara-perkara sing ora tepak sing ngregeti atine panjenengan iki wau, majlisanmu sukses, lekmu ngibadah sukses, selawatanmu sukses. Apa sih bukti kesuksesan kalau bisa dikatakan benar-benar sukses itu yang gimana to, Gus? Ngaji sing benar-benar sukses, ngibadah sing benar-benar sukses. Nek wis atimu kirsik, arep ngaji kitab kandel-kandel gedhi-gedhi. Barno ketarane bendina ya istiqomah, tapi kok atimu iki mang jek ra kuat. Roh dulure penak ra kuat, roh tanggane penak ra kuat. Roh tanggane tata ra kuat, roh dulure tata ra kuat. Enek wong penak titik jerene ngu tuyul. Enek wong sugih titik jerene ngu blorong. Anake mati padahal ya susahe kliwat, jerene nggih lebon. Jerene nggih wadal. Ae dhewe kan gampang nafsiri ngono kuwi. Enek wong tiba pancen blayakan, ondroke kesrimpet, ruji, jerene angker. Iki paling demite kaji kae, kuwi nibakne. Yo ta. Lah nek atimu jek kok ngoten niku, waduh, ya iki. Berarti jenengan ya urung sukses. Tapi nek atimu iki wis iso resik karo wong ra gampang suudzon, karo dulurmu kowe ya ra gampang suudzon, karo tanggamu ya ra gampang suudzon, bahkan bersama Allah kamu tidak pernah suudzon. Kamu selalu khusnudzon, positive thinking, pikiranmu apik. Nek jenengan wis duwe ati sing apik ngoten niku jenenge qalbun sholihun tahonnanallahu azza wa jalla alaihi, maka Allah Subhanahu wa taala akan menurunkan yang namanya roh rahmat welas asih. Mulakno kados tiyang riyin iku masyaallah sing istiqomah ning masjid, sing istiqomah ngaji, sing istiqomah nek biyenan selawatane ora kaya ngene iki to no biyen iki. Eplek-eplek meneh apa jenenge, Pak? Nggih jidor barang meneh lho. Enek sing isari, enek sing apa jidor-jidor. Enek jidoran. Ya Rasulullah salamun alaih. Wis mek ngono kuwi. Wong-wonge ya kaya Gus Jalal lho modele. Nek kaya awake dhewe ra pantes, awake rada modern kok. Tapi deloken wong-wong ngono kae, apa tau? Kentekan gabah apa tau? Heh? Kentekan gabah ora tau, tau cangkemmu kuwi apa tau roh kowe? Kok iso tau kuwi? Ora tau ngawut ae iki. Turah-turah gabah, kelasnya lumbung, Mas. Beda karo wong sakniki ketarane sawah, hektaran ngene titik-titik gadekne. Lho nek sewan sik mending titik-titik lho digadekne kepepet moro-moro pinjol ngon moro-moro nyapo dekengane ora Gusti Allah mekar sing utang mekar akeh iki aku pas saya tahu cetok aku sampe pengen roh sing di mekari sing di wong iki lho tenan krono aku iki tahu cetok aku ngopi penak-penak lah kok enek kuwi cacahi lho kerja ning mekar lho no ngejak foto udu kentos no jak foto aku. Lho kerjane iki Mas, kula teng Mekar Gus. Mekar ya apa? Nggih, niku ngatasi wong-wong di ngatasi wong-wong niku diutangi malah mlayu, ndelik ning mawon ning buritan.
Iki sing tukang utang baru ndelik ning kandang sapi enek. Heeh, nek ra ono gayane lara, maro-maro meriang. Wonge jarak sekilo sehat dadak. Jan gregeten aku ya. Kok ya iso lho ngetri kaya ngono kuwi. Karan maca om bayi ngono lho, wonge maro ngeden ngono lho. Dikira bayi tempone ngising. Lah, ya Allah. Mulakno nek wong kuwi kok atine wis qalbun sholihun tahonnanallahu azza wa jalla alaihi. Kamu butuh dinaikkan karirnya. Yang menaikkan karirmu adalah Allah. Kamu butuh dinaikkan derajatmu. Yang menaikkan derajatmu adalah Allah. Kamu butuh uang. Yang memberi uang kamu adalah Allah. Kamu butuh anak. Gusti Allah ndang kei. Sampean butuh bojo. Gusti Allah ngirim. Merintah malaikat iki lho enek wong ayu kae lho kirimen kae. Bocah lanang kae lho. Bocah kok apik men rahmate Gusti Allah langsung muduk ngoten niku. Artine apa? Dekengane pusat. Ya ngono lho Pak. Lah kowe statusmu karo kaosmu tok dekengane pusat. Tapi yo mek mendem. Bar nek masjid ngono, sapa iki ngimami sawi iki? Apa ora enek surat sing rada endek ya? Adan sawi sapa to iki mambu kuburan iki ngono. Oh bocah ngregetne kok. Tapi kaose gayane dekengane pusat. Artinya apa? Untuk menggapai qalbun sholihun yang benar-benar luar biasa adalah melakukan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Lah, masjid-masjid ngeten iki sing dienekne acara apa to iki? Wis syukuran ngono ya iki. Heeh, wis enek syukuran ngono ya ta. Sing dienekne acara ning kene-kene iki, iki masjid-masjid ngeten iki fasilitasi ae dhewe genake dhewe iki semangat nglakoni ketakwaan ning Gusti Allah. Lah apa kok kira ngene iki dikeki pentolan-pentolan emas ngene iki kok kira mek genapik tok, dipoto genapik terus gal palung iki masamu yo nggih pantes-pantes tok. Jenengane ge nyaman nek ibadah ning Gusti Allah ge nyaman, montormu gen ra kudanan, wayah salat moro-moro udan we ra kepikiran montor. Ngono lho. Terus mulakno ditatakne jedinge karo omahmu ya apik iki. Ya tau ditatakne tenan, towane ya apik, soning kok amoh titik ngono kowe mek maido ra urun blas. Kan penak to sing ngurusi takmir kuwi mang. Ndak, tujuane napa jenengan iki wau gen khusuk, gen istiqomah nek nglakoni ketakwaan ning Gusti Allah. Karena adalah jalan pintas yang terbaik, yang paling mudah untuk menyelesaikan masalah-masalah kita itu adalah melakukan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ala lho ayate wis jelas aku ora ngarang wonten surat At-Talaq ayat 2 ngantos ayat 3 niku dipun dawuhaken wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Lek sampean kuwi gelem nglakoni ketaatan atau melakukan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah akan memberikan jalan keluar dalam setiap kesulitan-kesulitane panjenengan. Tapi nek jenengan kuwi kok duwe masalah tambah ngedoh karo Gusti Allah, ya sebaliknya. Masalah kuwi ya tambah angel. Tapi nek masjid-masjid ngene kok nggih mlayu, fafiru ilallah, kamu lari kepada Allah, ada masalah kamu menggapai rahmatnya Allah dengan beribadah kepada Allah, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Urusan-urusan panjenengan bakal tuntas. Keruwetan-keruwetan panjenengan ini bakal diudari karo Gusti Allah. Dan yang paling istimewa dalam surat At-Talaq ayat 3 didawuhkan ketika seseorang itu istiqomah dan berusaha terus untuk melakukan ketakwaan kepada Allah, wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, maka dia akan mendapatkan rizki dengan jalan yang tidak ia sangka-sangka. Moro-moro kok enek, dilalah enek, bayaran PNS 4 juta, 5 juta, dilalah angsuran omah, motor, iki tembus 6 juta, di logika ra nutut. Tapi krana wong kuwi mang istiqomah ibadah ning Gusti Allah, dilalah yo enek ae. Lungke enek ae. Dhe'e enek tangga, kok enek tangga, enek jamaah omahe ado, diutang akeh. Sekitar 1 M miliat ini loh orang 100 juta lah diutang 1 M bingung jatuh tempo niku sak wulan kas Gus niki terus pripun apa-apa wis ra duwe namung gadah lato-lato sing bendina digembol niku loh
belas randuwe apa-apa pisan. Tapi niki jatuh temene sak wulan terus pripun? Wis tak kei wirid wis dikei apa wis. Tapi awakmu iki salatmu piye? Nggih kula wiritan tok tapi salate mboten Gus. Waduh, la iki. Wis ngene, saiki ndang dirubah. Niati nglakoni perintah Gusti Allah, aja trimakno mek salat-salat biasa, jamaah. Insyaallah 40 dino beres kabeh wingko. Jamaah istiqomah, jamaah teng pundi Gus? Kalih bojo teng griya, parengmu mboten kurang berkelas ning masjid. Wis ning masjid. Nek perlu maghrib karo isya ora usah mulih. Cakruk ning masjid, syukur-syukur wiritan lek kung ngekeki iki wacanen. Wis ora usah mulih. Dadi wis jamaah terus ning kono. Mulih-mulih nyambut gawe, mulih-mulih leren, wis ngono ae. Liyane kuwi usahane ning masjid istiqomah. Padahal lek ku meseni 40 dina to. Lah kok 20 dina wis mara ning mahku. Gus alhamdulillah Gus niki pun angsal arta. Aku dhewe ya kaget. Oh dhuwit sak M lho kok oleh. Heh, gek kok ngendi sanuk iki bobol bang opo piye aku ya ngono. Denger-denger aku. Gus alhamdulillah memang dawe panjenengan leres wong iki nek nglakoni ketakwaan nika kulaan jenengan amanahi to Gus. Pokoke kon jamaah mari kuwi sak duwene dhuwit. Engko nek mari subuh kon sedekah subuh nyemplungi ning kotak infak kuwi sak duwene, duwene 5000, 10000 cemplungi. Niki 20 dina niki lho. Lah kok beres, Gus? Lah duwite ndi sing sak M? Pun kula saurne niki turah. Niki kula badhe nyangoni jenengan. Wis ora usah aku mesakne kowe. Mboten, Gus. Oh ya wis nek meksa aku ya ngono. Iya ta? Lah dipeksa e. Ini ora penak ta dhewe peksa. Lah wes akhire barang kuwi. Lah piye critane piye? Oh enek apa kok iso entuk dhuwit sak mono kuwi? Apa nemu ning dalan apa nemu sak koper apa piye? Alhamdulillah, Gus. Dek winginane nika pas kula curhat karo panjenengan niku mbah niku kan gejala stroke. Lah gang 5 dina niki pun sedo entuk warisan. Piye aku ya ngono. Dadi jenengan jan ampuh gundulmu kok kira aku mateni mbahmu aku ya ngono. Oh bocah songglo aku ya ngono. Kentir tenan kok iki aku ngono. Tapi wis penting ngeten lunas wong nggih niki mbah nggih ridho. Lah niki bapak oleh akhirnya niki jatahe bapak paring niku kula. Lah niki akhirnya kula atasi pun lunas. Wis balekne tak duwite aku ora tega. Lah kuwi dhuwit warisan kok. Wis nyonyo leken dhewe aku ya ngono ae. Tapi saestu Gus ternyata ayat sing jan dawuhne nika wa yarzuqu min haitsu la yahtasib. Uang ini ngelakoni ketakwaan yang Gusti Allah istiqomah dalam ketakwaan kepada Allah akan mendapatkan rizki dari jalan yang tidak ia sangka-sangka. Rizki nenek, ya kaya sing tak atur ning jalan mang lho, kaya wong biyen ini lho. Ya Nabi salam alaika ya Rasul. Ada tibaan ini lho. Ya tau, ada tibaan ini lho. Sepuh-sepuh. Sampean merungok ini, sing nom-nom ini gaya ini karo ngantuk. Apa gelem kaya nyetori ngono kaya. Belas rakok video tau. Tapi deloken wong ini ayem, kentekan gabah ora tau. Ya ora. Bodoh riyoyo lho ya, semek Black Kong Wan isine rengginang. Tapi ya ayem kletik-kletik, untune potel, katut, kelek. Yes, alhamdulillah. Ya ora. Tapi nek uripmu deloken yo ibadah ora, salat yo ora, wiritan yo ora, selawatan yo ora, ngaji yo mek golek story tok. Wis ngono ya akhire majelis sambat. Mororono duit neh, mororono duit neh, lekas duit-duit, bojo malah nyanyi. Sambat neh, bojo mari, anak iki malah nyoba neh, anak mari enek neh. Lah kuwi mulakno daripada selak beruntun, masjid-masjid ini indang diramekne. Ramene aja nek pengajiane ikdam tok. Wayah jamaah kuwi ramekno, paham? Sing muni nggih ya titik ora patek niat tok. Lah wonten surat At-Talaq ayat 4 niku nggih di terus ne wa may yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Lan nalikane uwong niku wau kok istiqomah gelem nglakoni ketakwaan ning Gusti Allah, perintah-perintah Gusti Allah niku wau dilakoni, wis atine kalbun sing solihun, mari ku ya gelem nglakoni ketakwaan ning Gusti Allah, yaj'al lahu min amrihi yusra. Maka Allah akan memberi kemudahan-kemudahan dalam setiap perkara-perkara yang ia lakukan. Perjalananmu digawe gampang. Jenengan kadang ya rada meng to, nek enek wong iki lho kancane nandur bodho ora panen iki kok panen dhewe.
kancane ternak bodoh bangkrut iki kok panggah Jaya Dewi. Nanti semerem nopo mboten ngoten niku. Bocah iki lho jane ra tek pinter, daftar ning kono ketompo anakku kok ora ketompo. Nanti meng ngoten niku to. Ya kuwi lho, wong nek jalur langit ya ngono kuwi. Lah kuwi ayate wis genah ning Quran kuwi. Mulane waconen aja mek ning dhuwur paga arep bledukan nek Quran ning mahmu kae. Lah tenanan kuwi kan Quran mah kok pajang ngebledukan. Lah ngono kuwi sing dilus-lus panggah HP buka TikTok kae. Golek ibadah karo Danu wae. Pisan-pisan golek ana margono kuwi lho. Gedekno cilikno ngene lho. Eh, piye sih? Ranutul. Mangan apa agresi sih? Mila, nek jenengan niku wau kok gelem nglakoni ketakwaan, panggenan-panggenan sing disediakne ning donya niki njenengan manfaatne kanthi sae, masyaallah, insyaallah, Gusti Allah jembarne atine panjenengan, lancarne rezekine panjenengan, duwe angel kaya apa, insyaallah bakal dibuka berkah ketakwaane panjenengan, nglakoni perintah-perintahe Gusti Allah. Mugi-mugi ae dhewe kabeh dadi wong sing istiqomah. Semangat ngibadah. Syukur-syukur usum pemilu ngeten iki arep pilpres ngene iki kok malah golek sangu, masyaallah lemes aku Pak. Pak pikirane urung-urung golek sangu lho, Beh. Iso budrek aku. Lah usum lah malah selangan fajar pisan iki ban serio melok-melok iki, Beh. Ora syukur-syukur, ora masalah kesempatan ya Allah, lol tolol rosi iki jeneng. Tolol tenan. Malah usum serangan fajar karo sangu. Dadi usum pemilu, usum pilpres ngene iki, syukur-syukur jenengan panggah repot ngurusi ibadah. Wis ora usah mikir babakan sing menang sapa, wis ora usah melok ngurusi situasi panggah kondusif, tanggamu ngelek-ngelek calon sing kae, sing kae, sing kae. Enek cah nom-nom sing melok komen-komen sok tau wis meneng wae. Urusan ning ibadah, lah nek jenengan kok ngibadah entuk rahmate Gusti Allah, Gusti Allah ngedukne pemimpin sing istimewa kangge panjenengan, sing ora ngrugekne panjenengan, insyaallah sing ngayomi panjenengan. Nek ning jenengan malah ninggal ngibadah harus melok wirawiri-wirawiri gayane dadi tim ses, tim apa, tim-tim alah. Wis malah ora karu-karuan minggo. Nah, malah dadi tim SAR suwi-suwi. Nah, mila muga-muga kabeh ae dhewe niku istiqomah sampai beberapa bulan atau bahkan beberapa tahun kemudian iki muga-muga terus istiqomah. Muga-muga tetep fokus, semangat ngaji, semangat ngibadah. Mboten mulakno kaya kula niki bar pilpres sirku ngenekne harlah. Wis wong-wong iki genah melok gaduh, wis intine engko syukuran sapa sing dadi ya panggah syukuran ngono lho ya ta. Wis insyaallah niku takdir sing paling sae saking Allah Subhanahu wa taala. Allahumma salim sayyidina wa maulana Muhammad adama fi ilmi God.
kaping limo zikir ingkang suwe lamun salah siji ne sapa iso englah insya Allah Gusti Allah ijabah kumugo sedaya ingkang rawuh niki atine padhang pikirane padhang umure barokah njen yo penak lho hawane ngene iki ya. Tidak ada boleh nak ngaji song ini. Semoga moga dang muduk usah mudan nol ya. Yes wayai to. Maaf, mungkin mungkin ya Allah pun tunggu bareng bareng. Tapi tidak ada wayam misal teko wit witane wong wong gayeng. Ya Allah damai tenang. Nol gak enak wong susah yang ini ya. Jangan happy tenang. Semoga moga susah yuk kita cah nom nom toil. Tapi semoga moga kita terus istiqomah ya. Terus istiqomah, wes pokoknya panggah semangat terus. Senajan kurang ngayu empat likur paling daerah Blitar, Kediri, ngendi, sing cedek-cedek rodok laksur tiri. Mesakne sing aduh-aduh, bodoh Njaluk, Papua, Merauke, apa nih mas? Panggah hake barang ilangnya apa tuh mas? Iki enek SIM, nemu SIM, STNK, kleru, cari. Ora fokus. Sejakno kuwi cerdas ya. STNK. Ngono yo nyowaru. STNK. Oh lari aku. STNK montore apa to iki Mas? AG2324AX Honda montore. Sepeda motor, laire motor 2018. Terus alamat Masjid Al Huda nomor 62. Nama pemilik Daniel Kristiawan. Daniel Kristiawan. Ya. Mas Daniel Kristiawan iki SIM. STNK. Terus iki enek dompet. Kudu SIM, KTP. KTP bener. KTP. Jenenge KTP namanya Alvin Alvia. Omahe Kediri. Tanggal lahir pitu bulan loro songolas pitu enam. Iya tuwek ya ben to pancen lahire semono. Wong tak wacane kowe tuwek. Lah kok kira kon lahir bareng kowe. Jo wong karepe dhewe ngono kowe iki ya mbeke kok kowe iki. Jan nek wong songolas pitu enam lho delok ngapus iki to aku. Jenenge tuwek. Ya bene to cocok lokne to beh ya Allah ngene-ngene iki ya. Perempuan kelamine. Terus di desane duwet. Heeh. Sapa Mas iki? Pacarmu e. Desa duwet Kecamatan Wates, Islam status perkawinan sudah kawin kok, Mas. Pekerjaan mengurus rumah tangga. Wes niki enten dompet jatuh mesakne nggih, nggih. Mungkin nyan pendet mriki. Sing nemokne sapa kok pinter men iki. Nek iso ning daerah kene ning ndi-ndi nek enek ST aja sampe enek kriminal ya. Nek iso majelis sak dhewe digawe aman ngono lho. Po wegel aku enek sing ngutil-ngutil barang ngono. Po cethuk ngono tenan kok gomboki lambene. Lah iya heh. Oh, cites lebokno sarungmu Mas, mesti keplepeken mati ya. Heh, ambune ngelek-ngelek paling. Ya apa iki enek telale gajah. Wah ini tenan nih, kok enek uang nyopet, nyopet apa uang ini? Nyopet, uduk SIM, STNK. Kok enek uang nyopet STNK, nyopet dompet tenan. Neng wilayah dua tiga tak lebok nih jeru sarung Gus Jalal. Tak ungkep sak jam, lanang wedok bene. Skin lepekan. Tapi minggu enek rondo, mau ingin nuno malan. Alah mbuh mumet tau Mas, urusono dhewe wong-wonge. Tapi ya luar biasa.
Iki terus sing ning ngarep iki, sing rondo sapa? Iki rondo janda sepuh Bu Nyenan. Jenengane Bu ndang udung ireng kuwi klambi kuning kayak imik. Rondo merenges ya iki lho. Ngaji nih. Aku demen ngene iki lho, sedina siji ngene iki lho pengajian nih. Double-double uang paket ning ngalor ngidul. Wesel. Nggih, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama ini sinten, Bu? Bu Akini. Daleme pundi? Biromatika Saroma Kodoit. Namine Bu Akini. Biromatika Saroma Kodoit. Lha nggih. Anjen ngoten nih. Nggih, Pak Donga Subuh nika. Mosok jenenge ngoten panjenengan? Mboten nggih Wakini tok niku. Wah, ala gerak napa? Gerak dodo Wakini ada banar ngene. Nggih. Heeh. Lha nggih. Nggih. Lha Wakini piro mati kasaroma kotoit. Nyapor ati jenenge ayat kursi ya. Bu Wakini, dalemnya pundi? Kula bulur. Pundi niku? Bulur ngreco kandhat. Oh, mriku. Mriki kae sinten Bu njenengan? Piyambak kali yogane. Nitih montor? Nggih. Kok linggo teng mriki mangkat jam pinten ngoten niku? Jam sekawan. Oh. Jam papat. Mosok to? Bar magriban, Pak. Oh, bar magriban. Nggih. Bar maghriban. Nggih. Ya Allah, alhamdulillah. Tidak ada tanggungan nak bar maghrib mengko ngisah sawangi wanti. Lah nek tak nganu nek teng griya kegiatan napa Bu Wakini? Kegiatanipun cadean terus sak niki pijet. Oh, mijet jenengan? Nggih. Oh, nggih. Ngapunten Bu Wakini. Nggih. Garwane teng pundi? Meninggal ampunan. Tinggal yoga sekawan. Oh. Pas garwane jenengan sedo niku anak terakhir nih lho, ragil niku umur pinten? Umur 3 tahun. Ya Allah. Sing bajeng tasik kanak-kanak. Oh. Wah, pas kuwi lho, pas ninggal kuwi lho, aja kemrungsung yeah. Wong. Pas ninggal kuwi sing barep iki kanak-kanak ngono lho, Mak. Mboten sing terakhir, Pak. Oh, sing terakhir. Nggih. Yeah. Oh, kleru aku tiba. Wah. Yeah. Eh? 3 tahun. Nggih. Ya Allah. Berarti jangan berjuang terus akhirnya jangan nopo niku nyambut jam lewat dal niku. Nggih. Nopo mawon nggih. Nanem nggih. Tandur. Saniki umur pinten sak mangkin? Pun sepedak 8. Oh, tapi cek kita sehat tok. Ya amin, Pak. Gus. Nggih. Nggih pun niki wonten apa? Niki wonten nganu dari Fatayat NU Ranting Joho. Tepuk tangan buat Fatayat NU. Niki enten sajadah. Kale kudung. Wah, kudunge bermerek lho iki. Nggih, Gus, matur suwun. Apa iki, Mas? Wah, niki skincare. Jenengan umure swidak pinten? 8. Swidak 8 kaya 38 engko. Amin. Nggih, skincare. Iki to sitok wake daripada rantek engko. Niki dari UD Lancar Jaya, Gundang Kandat. Yeah. Niki damel jenengan. Saniki tapi anake pun gedhe sedaya nggih. Tasik sungke tasik padha tiyang sedaya. Mbon dados tiyang. Katene tasik gadah Joko setunggal, Pak. Umur pinten niku? Tapi. Umur pinten? Matur suwun, Pak. Nggih. Jokone umur pinten, Mak? Suwun, Gus. Jokone umur pinten? Tiga menawi, Pak. Wah, ini kan wis gede. Yatim senior kuwi. Nggih. Nggih. Jan sering to nderek pengawasan kula? Nggih, sering teng napa? Nggih, nate. Anu demen sing nyan remeni napa ngoten iki? Dalem. Kok rame ngoten. Sing lha Gus. Ketan moto. Tening ngale nggih kangen Bagus. Weh.
Nggih, sae. Kipun, pangestune njenengan doane sehat nggih? Nggih, matur suwun, Gus. Jenengan kedungaken sehat. Pak Lurah Widodo, moga Allah paringi panjang umur. Amin. Paringi sehat. Amin. Pun ngoten nggih. Mugi paringi sedaya berkah. Amin. Pun nggih. Nggih. Wassalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kidul. Kidul ngendi to? Lair sik, lor sik. Lor ngendi to? Wah, iki enek panganan apa iki? Iki enek panganan. Ngeri iki. Sik, enek panganan hati-hati. Wong ngirim aku. Apa isine? Ketarane enak ngono. Ngerti enak aku duwe, apa ya iki? Kok mau unduk ngono. Apa to, Mak niki? Bakso sapa? Bakso ne Pak Wondo. Bakso Balungan Londo, gadane Pak Lurah. Wah, gede ya. Cek Mas rodok rono Mas, aku tak mangan Mas. Gini. Enak iki gek sing nakoni badal e wong-wong yo takonane sik dol. Selak adem iki. Beh, ya Allah enak iki. Piye iki? Jik jik. Wah, jik jik. Cobi bakul bakso wi. Piye? Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Eni Susilawati. Nggih, sing bakul bakso jenengan? Nggih. Nyuwun dongane nggih, Gus. Dongane napa? Mugi-mugi rezekine lancar, barokah. Terus? Baksone laris. Niki sak tim ngoten nggih. Nggih, niki karyawane niki kakake. Penggemar nge. Setia jarene nggih. Nggih. Oh, dalemnya pundi to? Paron. Paron ini to? Mas, Gumul. Wong Gumul. Warunge ning Gumul. Ning Gumul enten setunggal, terus sing kene iki cedhek ya Gumul. Paling jauh. Eh? Niki sakniki teng mriki bikae. Wis mugi-mugi laris. Wah, iki mang Balungan to. Nggih, Balungan Londo. Nggih, niki entuk kok mukena kok buyaro. Alhamdulillah. Kapan panjenengan pinara nggih, Gus? Skincare. Heeh, sesuk nek ra. Ning Nila. Ya. Pinara. Parani no sesuk no. Siap. Gawak ini cah hadro. Nggih, matur suwun, Gus. Soklenger. Sak rombongi yo sat. Nggih. Suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki. Lho. Kalah. Lah. Lah iso kaya ngono iki lho. Piye ya? Wes, ndang digolek nene. Gak balik sik ning kene. Duh, kok panggane ngono. Nggih, sami-sami, Mak. Iki lho, gila, mesakne sing mangku anak iki lho, jam 3 iki lho. Kudu ngireng iki lho. Sopo ya? Takonono, Mas, gendenan. Ngate kodol. Ngaji santai sing ngene iki. Monggo, Bu. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten, Bu? Bu Ningsih. Assalamualaikum, Gus Farid. Wah, ya Allah. Ingat umur, Bu. Ingat umur. Amin. Amin. Apa Bu? Bu Ningsih. Nggih. Daleme pundi? Lurah Mas Badol. Oh, nggih. Sakmenika umure pinten, Bu, jenengan? 39. Wah. Garwa? Tasik, no. Lah kok ngefan kali Gus Farid ingin memiliki pripun ceritane? Ya Allah. Yogane pinten jenengan, Bu? Ingkang bajeng SMA kelas tunggal, Mas. Setri nopo jaler? Jaler. Wah. Ora sida to. Kecewa niki, kecewa. Ora sida. Gus Farid pundi?
Mboten mriki. Yen ngefans kali Gus Farid napa, Bu? Nggih, penginane dateng riko, Mas. Masyaallah. Nggih, istiqomah. Alhamdulillah. Niki pun sekitar 8 bulan mboten nate bolong teng markas. Wah. Malam Selasa kalih nganu, malam Jumat. Sing jenengan raosaken napa to, Bu, jenengan ngoten niku? Alhamdulillah ayo, Mas. Masya Allah, tepuk tangan. Selawat ingkang jenengan sageti napa, Bu, lek 8 kali teng markas? Lah aku dikongkon Wali Songo ya ora iso to. Wali Songo pun ninggal lho, Bu. Lah nggih. Selawatan ingkang saged napa tibil kulub napa? Wis tibil kulub mboten menapa pun kok warani. Monggo. Sarang-sarang nggih. Nggih. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibil kulub wa tawaiha wa abdal wa sifaya abnuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa salim. Kak wis Bu, sampun. Pun. Luar biasa. Rico suarane. Bus. Dalamnya penting jenang. Pulang gurah. Gurah ya. Masya Allah. Gipun niki hadiahnya. Apa mas ini? Skincare kali saking Fatayat NU. Alhamdulillah. Kali jam 3 waw. Oke. Rian ya mbak. Ini ku puterane toh. Oke. Umur pinten niku? 9 tahun. Nganu nyuwun dongane Gus. Pangestune muga-muga saged mendoakan lare niki. Amin, okay. Amin. Wah, ya Allah, di inisiatif pengen mondok nih anak ini okay. Stop. Jos. Alhamdulillah, saya. Gue betul nol, tak bangun nih gajian. Gue okay. Kon milih. Gue okay. Kalimantan ada. Gue ngeten niki bolo-bolo sinten niku. Gue pun Bu okay. Sinten wau. Buningse. Pun di bareng nih. Gue sampun, maten bangun. Gue sami-sami Buningse, okay. Ngapunten. Niki enten penggalangan dana untuk masjid. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Enten penggalangan dana untuk masjid niki lho. Masjid Al Hikmah. Niki panitia napa takmir napa sinten badhe keliling. Monggo selawatan sik Mas Harul. Dereng to wau? Dereng. Monggo kersane keliling persiapan monggo. Hadirai pusat gen nganu. Monggo nek jenengan. Ya, badal gen Wali Songo karo Gus Farid nang. Di wis muncul urung sing mubeng ne. Sallallahu alaihi Muhammad. Nyuwun tulung Pak Banser dikabari panitia kotak amal. Damel masjid Al Hikmah niki. Pun go. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim Sunan Ampel Raden Ramazuk Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin Sunan Bonang Maulana Malang Mengadu Sunan Derajat Raden Kosiso Dari Jogora Den Syahid Sunan Muria Raden Umar Sunan Kudus
Alhamdulillah ya Allah. Sampun sing ngubeng ne. Ora enak ket mang. Kaya wis bene, penting sing dikek kesempatan. Terus alhamdulillah. Muga-muga nggih kados niku wau, kados ingkang kita bahas wonten awal wau. Kawontenane panggenan-panggenan ingkang sakmenika sae-sae masjid musola ingkang sae-sae kita sedaya niki mugi-mugi saged manfaataken kanthi sae. Muga-muga iso nggunakne kanthi sae, nggunakne nyedekne awake dhewe dhateng Allah Subhanahu wa taala. Napa to kok kudu takwa? Kranten dawuhipun Allah wonten Al-Qur'an niku dipun jawab dipun dawaken inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya wong sing paling mulya ning sisine Gusti Allah niki adalah orang yang paling bertakwa kepada Allah. Lah panggilan-panggilan ngeten niki kita niku nopo kok ya kan mampir kan istiqomah kan ajeg teng mriku damel awake dhewe niku madhep ning sing kuwasa kanthi nata atine awake dhewe. Dadi nek cara dimaknani secara istilah takwa niku pancen ya nglakoni perintahe Gusti Allah, ngedohi larangane Gusti Allah. Ananging wonten beberapa ulama itu yang luar biasa menafsiri dari huruf-hurufnya takwa. Jadi hurufe takwa niku nek sing pertama adalah ta. Ta qaf wawu mari kuwi ya. Takwa. Mari kuwi ya. Yae dhewe. Ya ta? Lah tak teng mriku dipun tafsiri ngeten kalian para ulama, tawadhu. Wong niku nek takwa niku tawadhu, artinya wong kuwi mang ya tawadhu karo Gusti Allah, melakukan perintah-perintah Gusti Allah. Wong niku nek tawadhu karo Gusti Allah berarti ya nglakoni perintah Gusti Allah, ya ngedohi larangane Gusti Allah. Lah tawadhu teng mriki luas. Ya tawadhu sesama muslim, sesama menungso. Ki tawadhu artine ya andap asor, ya ora gumedhi, ya ora rumangsa. Lah niki ya takwa. Niku tawadhu ora kemlelet. Ditektir duwite luwih akeh daripada kancane, ya ora sombong, ya ora ngasorne kancane. Nek iso dadi wong kuwi aja rumangsa iso, ning iso rumangsa. Jangan merasa bisa, tapi bisalah merasa. Duwe rasa, iso ngrasa ngoten lho. Niku dadi wong sing apik ngoten niku. Tawadhu karo wong ya ngregani. Karo koncone ngaji ngregani, karo tanggane ngregani, karo dulure ngregani, mari kuwi ya tawadhu karo Gusti Allah. Dadi urusan vertikal horizontale insyaallah tercukupi. Hablum minallahi ya tercukupi, hablum minan nasi ya tercukupi. Niku maksude tak wonten lafaz takwa, tawadhu. Mantun tak mari tak napa? Qaf. Qaf niku kalian beberapa ulama dipun maknani kona'ah. Artinya apa? Orang yang takwa itu orang yang mampu untuk kona'ah, menerima dan mensyukuri nikmat. Terima takdire Gusti Allah. Karo Gusti Allah niku ditakdir dadi wong piye, niku ya terima. Kudune piye, niku wong ya terima, kona'ah. Kraten menungso niku tugase niku mung nrimo karo mung nyukuri. Menungso niku ora iso nentokne niku mboten saged. Tugase ade iku mek nrimo, mari kuwi nyukuri. Golek pun lho dhewe iki ya ora iso, isone ikhtiar. Sing ngekek ya Gusti Allah. Dadi tugase menungso mung loro, nrimo karo nyukuri. Ning nek awake dhewe niku kok ora iso konaah, gak iso nerima takdire Gusti Allah, awake dhewe ya lara kabeh. Seluruh badannya akan sakit semua, bahkan pikirannya ya melok lara, atine ya melok lara. Wonten surat wonten Al-Qur'an ngomongne qanaah. Wonten surat An-Nazi'at niku dipun dawaken wa amman khofa maqama rabbihi wa nahan nafsa anil hawa. Dan adapun orang yang takut pada kebesaran Allah, inggih punika wong niku wau ya ngempet dari keinginan hawa nafsunya. Wong niku nek ngerti kekuasaane Gusti Allah, ngerti kebesaranane Gusti Allah, wong kuwi mang mesti bakal ngempet hawa nafsune.
ora ngonjo-ngonjo, ora kudu-kudu, dimpetenan. Krana ho nafsu niku nek kadung dituruti kadang engko hasile ning mburi malah mumetne, jibekne, nyusahne, nglarakne ning awake dhewe. Mulane wong nek iso konaah nrimo duwe bojo bentuke kaya ngono ya dinikmati kaya ngono. Duwe mobil bentuke ya kaya ngono dinikmati kaya ngono. Duwe omah bentuke kaya ngono ya dinikmati kaya ngono. Tapi nek ae dhewe kok wis ditekdir duwe bojo, duwe omah, duwe mobil, gak gelem nrimo, ya gak gelem nyukuri, gak gelem konaah. Kita berarti mengikuti hawa nafsu kita. Dan ketika kita mengikuti hawa nafsu kita, persiapan di kemudian hari pasti kita akan sakit semua. Contoh ra gelem nyukuri bojone, kering jual nek kancane. Naudzubillah min dalik. Aman. Suwi-suwi mari kuwi jomplang, mumet neh. Mobil dikeki Gusti Allah, gak gelem nyukuri. Iya, kurang apik, kurang ngene, wis. Segala cara dihalalkan. Akhirnya kadang wis malah ra karo-karuan, menghalalkan segala cara piye carane tuku ngono kuwi. Akhirnya wis ngeslot ya judi ya sembarang kalir. Omah ra gelem nyukuri. Iya wis dipolah kaya piye, panggah gak syukur. Akhirnya ning omah ya gak iso turu. Akhirnya ya gak iso nikmati, panggah kurang ae. Akhirnya panggah nuruti hawa nafsune, akhirnya ya wis bakale ya lara kabeh. Lah niku efek samping nek uang niku ra iso kona'ah. Lah qaf di dalam huruf takwa, di dalam lafaz takwa, huruf qaf di dalam lafaz takwa adalah bermakna kona'ah. Dan ketika seseorang itu tidak menuruti hawa nafsunya, fa innal jannata yal ma'wa. Maka sesungguhnya surgalah tempatnya yang paling mulia. Besok niku panggonane wong kuwi mang ning surga. Tempat sing bakal dipanggeni, tempat tinggalnya niku bakal ning surga. Mari qaf napa hurufe? Wawu. Maksudnya napa wawu niku? Waraun. Wong niku kudu wirai. Napa waraun niku? Menjaga diri dari perkara yang diharamkan dan dimakruhkan. Mlakno nek wong takwa tenan iki ora kok mek ngibadah tok, ora kok mek sregep ning masjid tok. Ning apa sing dilebokne ning awake ya dipikir. Woh, ora kok mek serangan fajar ae. Ora kok arep apa mang jerene? Arep pemilu sing dipikir dhuwit ae. Mangke nek sing nyaut muni dhuwit ngono to. Nek ra ngono nek sing nyaut serangan fajar barang ngono. Lah, ora kok kuwi. Nek awake dhewe pancen wong sing takwa, ae dhewe kudu waraun. Kudu wirai, jaga awake dhewe saka perkara sing haram, saka perkara sing makruh. Dadi yo ngati-ngati. Dadi ora cukup takwa niku ora cukup mek ibadah tok terus akhire iso mangan peleme tanggane, ora nembung, ngunduh kambile tanggane, ora nembung. Enek gedang mateng nek tanggane alah goreng ngono ae, halalan to iban. Lha nyapa kok ora nembung? Omahe adoh. Lha nyapa ora ditelpon, ra duwe pulsa. Lah iki wong bekekok iki ngene iki. Alah paling yo ikhlas ngono. Ora nembung ning tegalane tanggane barang buak resek. Kuwi diomongi nesu, ngamuk dhewe. Lah ngono kuwi kudu dijogo kabeh niku dijogo. Panganan sing dilebokne dhewe niku jogo. Kae dhewe kudu wirai, ora kok menghalalkan segala cara sakire penting wareg. Penting nopo kaya kula dikeki bakso ngene iki kudu jelas. Iki piye diwehne sapa? Iki piye bakso kok ngendi iki daginge apa? Lah, iki kadung tek iki mang yo ora tak takoni daging apa ngono. Lah iya, kok kleru wae. Yo ora. Aku yo lagi mikir saiki mari ngaji iki mang kok mikirku. Lagi kelingan mari ngaji iki mang lho. Domoi ngaji kok kira apa Mas Ampe nak ngelekne awake dhewe iki lho ngaji. Beh, kok kira ngelekne jenengan. Aku mari kelingan. Lah iya, iki mang oleh dipangan apa ora? Wis dimanggakne apa rong? Wah sampun. Gus Jalal yo melek kelametan. Gak aku yo blas ra nawani. Aku lali yo adabe nawani. Pas lali yo semurane Mas. Dadi ae dhewe iki nek wancen takwa yo njogo barang sing haram karo njogo barang sing makruh. Artine njogo iki ora kok jogo terus kok pageri ora. Piye carane gen ramah kepangan ning awake
dewi. Mulakno perintah Kanjeng Nabi, atib mat'amaka takun mustajabat dakwah. Atib mat'amaka, perbaikilah makananmu. Beresono makananmu iki lho. Apa sing kok bokne ning awakmu iki tatanan sing tenanan. Takun mustajabat dakwah, maka doamu akan mudah diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Dungomu iso nembus langit, graji langit, iso grindo langit. Blus dan diijabah karo Gusti Allah. Mari wawu, huruf takwa napa? Ya. Ya niku maknane yakin. Dadi artine napa? Uang niku kudu mantep nek nglakoni perintahe Gusti Allah bakal entuk rahmate Gusti Allah. Kudu yakin. Aja megek nglakoni perkara apik menggek cedal-cedul. Tapi nek maksiat tanpa mikir. Tapi nek perkara apik malah koyo mikir, "Beh, engko piye ya? Sedekah iki tenan apa ora? Sik ora enek uang eman-eman. Ora iso dilem iki engko." Lah, kuwi ngono kuwi. Tapi nek jenengan niku kok takwa barno ya yakin, mantep. Wis, pokok uang gelem sedekah wis jelas iki perintahe Gusti Allah. Wis, pokok uang gelem ngibadah jelas iki dekengane pusat. Lah ngono. Nek iso sampean nggih kaos dekengane pusat kae ya atimu ya mantep tenan. Piye maksude? Nek sampean nglakoni perkara apik didekengi Gusti Allah. Lah insyaallah nek jenengan iku iso yakin tenan, mantep tenan, insyaallah uripe ditata Gusti Allah. Pun monggo ditata atine, ditata manae, niki pun dalu sing rumangsa duwe dosa digetuni, sing ra rumangsa ya muga-muga ndang sadar. Mboten nggih? Ila baro Astaghfirullah minal khataya Rabbi zidana ilman minal khataya Mawla ya salli Yeah.
habibil kahoy ril khal ke kullin huwa habibul ladhi Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Saderengipun kula waosaken doa monggo panjenengan sedaya ndonga nyuwun dhateng manahipun piyambak-piyambak mugi-mugi sedaya hajatipun panjenengan dipun ijabah dening Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad ya Allah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu. Kama yambagi li jalali wajhi wa adhim sultanik. Allahumma inna nas'aluka afwa wal afiyah wal mu'afata daima fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma habib lainal iman wa zainhu fi kulubina wa karih ilainal kufra wal fusuqa wal isyan wa ja'alna minar rasidin. Allahumma rizukna taqwa wal istiqomah wa husnal khatimah. Allahumma rizukna rizqan halalan thayyiban min haitsu la tahtasib ya Allah. Ya Allah mugi-mugi sedaya ingkang hadir pinaringan umur ingkang barokah, rizki ingkang kathah barokah, keluarga ingkang barokah, ibadah ingkang istiqomah ya Allah. Allahumma ja'al min ahli ilmi wa ahli khair ya Allah. Allahumma salimna ya Allah, salim dunyana wa akhiratana ya Allah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayiat wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tubaliguna biha asfal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Niki surate montor kalih dompete dereng dipendhet nggih, tasik teng mriki mengke dipendhet mawon. Kula nyuwun tulung mboten usah banter-banter, mugi-mugi sedaya selamat nggih. Santai tenang sing wedok didhisik-disik. Ngantos-ngantos barang-barange, mugi-mugi wangsul selamat lan betul berkah ingkang kathah. Amin. Wal afu minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.